Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap ya. Apa njaluk apa lah nih? Minta apa? Wes diem dhisik, kamu minta apa? Hah? Ma. Teh ndi sing piye jajal delokno. Pengen di buah. Ya Allah. Saya mau minum. Ya piye sing ndi teh sing ndi. Mama mau. Ya Allah. Awas tiba. Tapi terakhir coklat. Ya Saya mau Allah. minum. Sing ngombe sapa le? Ya Allah. Tapi kena minum. Iya wes ayo tak tumbasno ya. Ayo ya Allah, Masya Allah. Baik lho kan bos diombe sapa iki? Lina paling. Iya, tapi diminum. Saya mau itu. Saya mau minum ya. Minumnya mau di buah. Wes numpak pora. Dia kasihan. Dia satu lagi. Mama, dia satu lagi mana? Ora omong ae ra ndagake numpak. Iya. Tenan. Tapi satu lagi mana? Tapi satu lagi. Mama, Omongnya ra bener. ma. Iya. Tapi satu lagi. Tapi satunya tidak ada. Bos. Guyu. Ya. Iya iki lho Le, ya Allah. Sama-sama Le. Ya Allah, Masya Allah. Ya. Lon-lon ayo Pak, ono ora. Mak disutingno. Nih, coba. Mergawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manu araso imah. Los, ayo. Terus kita gremengi Rafa. Mae syutingno ling, nek gak mbok syutingno, mae terus dhuwit kondi, sangkane yo iki. Iya. Mergane kok iki. Iya. Mae yo disyutingno. Iya. Bar entuk dhuwit kan Iya. kena nggo bayar Mbak Mur. Karo nggo mangan Rafa. Iya. Nek njaluk jajan, Iya. nggo bayar Mbak Mur apa? Aku mau. Lho, disyutingno Mbak Mur lho ya. Oh, iki artise. Iki sing nyutingnya Dewangga Rafa Benzema. Muhammad Dewangga Rafa Benzema. Wes, iki mae peraup. Ya. Ikut mae. Mbak Mur tekoki, Mbak Mur. Ya. Mbak Mur wawancara. Iya. Bukan. Ini Mbak Mur. Power. Nek rene ndak apa? Ya apa? Baru datang Rafa. Rafa baru bangun. Iya sudah bangun. Iya, sudah bangun. Ya sudah. Wes. Nih, mae. Iya. Tak raup dhisik. Iya. Iya lagi syuting. Wes, raup ini. Ser. Yes. Kubluk. Bus, wes. Iya. Apa iki? Wes ya. Iki lho mae. Ya. Wes, dadi nek nyetingno mok sebiluk tok. Baje apa motor? Baca atau motor? Baca atau motor? Lah gak tahu kamu suka mana? Baca motor. Senengane ki mulane tangane bakbok gitu. Mulane kancane ki ngono ki di wak ngono ki asine ki dibok ki ora nganu. Gemes mbah piye ngono rasane ki. Dadi ki tangane ya mak bok. Apa pesine mak bok. Bokok ki penyok perkara dibak bok Rafa Benzema. Muhammad Dewangga Rafa
Benzema. Ah jenenge sak tolar iki tak tambah iki, guys. Iya. Pinter kok, guys. Enak wis mumbruk neng jane. Aduh, diresiki ngene neh. Ngamuknya banyak sekali. Yo, Fayo. Ya. Iki genten-genteni Pak. Mbah Fafa. Sono kuwi nek mergawe. Pak iki nek mergawe sono. Dijak ki wis aku wis calling wis zaman asuran. Iki cek upet-upetan. Piye karepe kono? Katek kleru, Bu. Kok mangan mbok loro ya, Lek? Kayak doyan maksud iki mangan diloroi ngene nggih, Pak. Japrik nek mangan gak tak loroi. Apa iki dilepno, engko nek loro. Bingung dhewe. Lah kemu mangan apa le, Pak? Ini mangan apa? Mangan iki aja akeh. Yo oleh lah, tapi nek usia tuang niki wis kowe ndak numpak bajae sikilem pengkor, aku tak mlaku. Gak kono lho nggone Jini. Lho ya. Lah aku mau ngomong apa ya, Pak? Iya. Iya, kira dhewe le. Lho nek ra geger ora kowe mbek aku. Berapa ikut mana aja? Oh dikandani, ayo Pak bayar sapi, nanti bayarin ndang wis engko pada diarep-arep duwe iya nek ape kanggo. Omongan daning-daning kok. Allahu Akbar. Piye ngger iki rada garing to. Alhamdulillah. Untuk garing, guys. Iki merok disuntik, guys, disuntik. Terus mbah ping pira ndek nek nyuntik aku iki lalinane dokter omong. 7 mbah ping 3 ngono lho disuntik terus cek ngombe obat pil putih ngono kuwi. Sing sicak ki ndek tak ombe kon malam ngombe lah kuwi awan tak ombe. Mataku ki sembloyo ae, jenenge obat mesti eneng anune. Terus angger obat marik-marik ki yo mbok saran iki seneng ae, nggih seneng. Mungkin nek ndek kae gak di dhuwit lek dames yo tambanane yo opo enenge, tapi nek dilalah saiki sendiri rezeki yo tak periksakno ning dokter. Nggih aku selawase urip tak gak tau nek nang dokter seples ngono ki aku ora tau. Dokter sepeles ngono ki aku ora tau roh. Yo langgek-langgek iki ae. Dene iki piye yo ngene iki engko nek gak ditangani tenanan, aku yo matur nuwun saran dari kalian itu kritikan saran dari kalian ini tak anggo nggih, tapi aku gak wani sembarangan nganggo ngono lho nggih. Oh sekelas dokter ae dikongkon golek perbandingan nggih, perbandingan. Dokter kae tak kandhani jaluk wis gak enek efeke, terus neh dokter neh ora enek efeke, terus lagi dokter iki neh. Jadi aku mbok kon nambani berbagai tambahan aku yo agak penasaran. Matang Mbak Ring. Jadi ini aku ki Mama. Wis tak tambanane dokter lah gak apa-apa. Sok Rebu rono neh ditangani secara medis saja. Jadi gak sembarangan aku ngkai obat ki mau. Ndek dulu ndek isik masih kecil tak tambani kuwi, mbok kei tak tambani, mbok kei tak tambani, mbok kei tak tambani. Iya ngono mau ora neng hasilnya dan tidak menghasilkan yang memuaskan. Tapi ki agak garing guys disuntik. Terus engko ke obatan kedua kali gak tahu lagi. Apakah dokter bagaimana saya gak tahu. Karena kan ora paham aku tak ngaku. Ya. Ya. Ben sehat mak. Melo yo wis ayo lek rasa aku sih rasa ki kok gak iso omong halah anak yo jidas santas ora iso omong iki aku ditinggal mama aku nangis rasanya
bahasa Indonesia apa bahasa Inggris pokoknya tak kon iso ngerti ya. Adik, kita bayar sapi, Dek Rafa mau bayar sapi. Oke, kita buang sampah sembarangan karena di sini yang mengersi itu Mbak Mur, gak Mbak Mur ya aku. Jangan salah persepsi ya. Kita juga jaga kebersihan. Jagalah hati, jagalah kebersihan. Iya. Iya. Kita bayar sapi ya Bang. Ya. Biar Rafa tahu kalau kegiatan orang tua tuh semacam apa, biar dilihat Rafa. Dek tak praktekno nenggo Lina, nang Arifin, saiki ya tak praktekno nenggo ngenean kudu Rafa iso. Iso nganggo. Mbok sithik-sithik Rafa juga bisa bekerja di bidang per-YouTubean. Kadang ngedit diri kan ini juga bisa gitu. Tapi saiki kok gak tahu, saiki jarang nyekel HP. Rafa ya aslinya jarang nyekel HP, yang disuka itu TV barungan. Ya, Barungan nih. Ya barungan nih senengane. iya, tapi dia tak baru nenek. Ya barungannya di atas, senengane ini barungan Sinolondo. Terus barungan apa nih pendoro apa barungan apa? Sinolondo. Ya kuwi barungan. Sing lucu-lucu dia suka. Ya sing kuwi. Oh nek temene yo sepedaan. Ya, ini berbeda. Kayak Pak ya Pak Sunding. Iya, Kayak Mbah Dongkol. ya, Kayak Mbah Dongkol. iya ya. Nggone lek to dhisik, Pak. Ya, Nggone lek to. Lek to beriter lek to. Ada saksi. Adanya dalam hati telah beristri dua. Ya Allah, mbok dilebokno nek langsung ngono iki piye, Pak? Lebok langsung mlebu langsung minggu. Pak Mi pancen uripe ruwet cah. Pak, kamu di situ ae. Nang kono ae. Ya wis. Sanum. Sanum turu paling, Pak. Lek to enek apa ora le? iya ya. Lek to anokno paling. Ada so. Lek to nanti. Lek to. Lek to nek sawah. Wes sudah loh. Wah, kek blok apa ngobati opo? Apa yang bayar sapi? Tak boter. Tak parah nih. Oh, lagi paling lagi jagang mana. Masak apa lek? Oseng kangkung, Oh, tempe, dah mau sarapan. kangkung lagi guys. Nyolong jeruk elik seri. Nih, enggak.
Iki jek enom le sing tuwek. Enak nak iki. Jari suwe. Jangan makan. Tapi ini difotoin. Isinya apa? Isine bom. Dor. Saking dinan. Apa bom? Ini isinya apa? Bom. Ah, bom. Bom. Ini isinya apa? Bom. Ah. Tahu. Kok sana matus, Daran? Ini nih. Sana Jangan dipangan. kusik lele kok. Dipoto. Dipotong. Iya, iya. Nyelah peso lek sri ya. Pinggir. Ya putih suket. Iya, tak semprot ora mati sing. Oh saya bayari sapi, guys. Ah, ya. Bayar sapi dulu. Mama, Ma. Iya lah. Ma, dapat jeruk, Ma. Iya. Ayo ambil jeruk ya, Ma. Iya wis ayo. Kusik Dek bayari sapi dhisik, Dek. Ya, ambil jeruk. Kita bayar. Kamu di sini apa ikut? Ikut. Ikut ya wes ayo. Ayo, ambil Dek tangan. Alah, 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 alah. Allah. Wes, yuk bayar sapi, guys. Karek kurang piro, Pak? 24 yo. 24 juta. Jadi sapi ini kok kudu dibayar Arifin dhewe iki. Wis entuk. Hah? Wis lewat. Lah jare nggo neko. Wis ya. Lomu iki awak saiki. Masuk. Iya. Prai Ini anu berubah. berubah. Ngene ya. Kok ijek ngono ya? Tapi rontok mahal. Libur. Sip-sip. Oh. Iya kok. Dino koncoku sedino aku libur kena mlebu. Iya wis gak apa-apa kok. Ben karo santai kok. Ora mergawe ae. Sip-sipan deh, rontok sepi, sampeyan rame yo dijak neh. Buka jak. Bayar sapi. Yuk, ayo. Ayo nak. Bersama Lek Sri Lek Tong. Walah, akhirnya kok masya Allah. Remes ya kok. Tapi pakanannya ya waduh. Aku gendino nggo pakan kok. Lah ya. Lagi nek sore paranilah lek kon lumpukno. Nek pas aku gak mlebu nek aja gua tak aku. Heeh. Besok tak cilik. Yo emang. Ya, kelas pira ya? Aku ora tau ora kowe ya. Heeh. Dek nih, SSPA ayo. Heeh. Iki ponakane Putri, ponakane Dik Tok. Saiki kok kuning ya? Dek awake saiki resik. Ireng kaya aku. Saiki wis nganggo anu. Skincare. Skincare yo ya. Skincare. Skincare apa ya? Aku ben putih koyok kowe. Ayo ngebut toh. Kita bayarkan sapi. Pak delok Pak. Heeh. Kita lihat. Ayo Pak kita delok sapi Pak, sapim. Ayo. Delok sapi. Yo, kuyang ku yo so. Gak mau ya wis kamu di situ. Aja nangis, apa-apa nangis. Swamplok cangkem mengko nangis. Lagu wedile. Kulo le kelep ile kowe. Delok. Ulah ya rontok gede. Iya.
Aduh, sing tengah. Iya. Tengah. Sing tengah dek. Karek kurang pirang dina iki. Tanggal piro? Tanggal 6. Iya lah. Iya. Tanggal piro, Pak? 6. Tanggal 6 bere bodone. Jumat. Tanggal 6. Jumat. Sok Jumat iki lho. Tiga Jumat. Heeh. Lah iya. Sedih lho jare. Payu kabeh iki. Iki Tuku wong Kragen. wong Ragen. Iya, nggonku sing tengah iki lho, guys. Iki guys, telah sirai gede Pak iki. Sirai tok iki 10 kilo, nek gak 5, 20 ya, 20-an. 20 kilo iki ndase tok. Pak, temek, Pak. Wis kabeh, wis kabeh. Iya lah. Temek, temek. Iya. Wani tak kaplok kowe kok, cah lanang kok kecengan. Jereke jebuk demek. Demek kok didilat. Oh iya. Ku jereke di anu. Siruke pegang iki. Sampai diambung. Ndeknya aku ya nang pasar Wage kok, walah 23-an 20-an. Yo gede. Rondok ndekenane rondok kendo. Wonge kondo dhewe. Lah yo. Rondok kendo, sebakule ndek ngidoan. Heeh. Lah pamane tuku ngono iki ya laran ngopeni lah nek ngene iki wis dititipno. Wayahe jipuk-jipuk. Nek ngono kuwi iki yo entuk kacek tapi kan yo tenagane yo Pak yo jikan. Ngopeni telue wis ketok bathi cah. Iki lho Pak jane nek ngopeni ngene iki lho Pak kan gak kuat ya Pak balung. Tapi sera kuat iki kok gak kuat kok abot iki. Iya abot-abot. Pengkor wis balunge wis gak iso gak ngatas ya kudune sing nom-nom ngono kuwi. Mangane sapi telu wel. Wani, Pak. Walah ki sok nek nggawa ki kudune metu ndi kok iki? Jebol. Kulon kono. Bersolat dhisik kok langge. Metu nggone Mbah Mairan kono ya, Pak. Ora kowe nyepit-nyepit wah bahaya kuwi. Kuratan gede nek montor atau. Di motor. Lah ya. Heeh. Gundar-gundangan. Utuh barang iki. Piye dongane piye? Muga-muga ya iso korban terus sampai tua. Ojo sampai sedot. Rezeki iso mengalir terus. Amin. Paling kesehatan. Amin, guys. Heeh. Iki lemu kok, Pak. Iki lemu, Pak. Iki apik iki. Iki apik iki. Heeh, iki. Iki ragen. Terus lemu-lemu. Arang kok apa? Kandhane iki ndek anakku ki bar iki ndelok pasar, bakule sambat. Aku rugi tak wehno lho, Mak, meneng ngono. Lah wis ngimbal paing terus ndi, Pak? Ndi neh? Terus ndi neh? Kalah. Iya, kalah piro ndenge jare omong karo 0,5 juta. Ya wis tak wehno wong pancene yo. Nggone Pak nyatri bayi 2500 juta. Mbah nek cedhak karo. Pak ini Lah ya. utang. Rumo anggap itu. Oh alah kok kono pasar ki tenan kok. Nang pasar iki ngingeti iki ya Allah, polahe bakule ya Allah. Sakwise. Ndeblek duwike angel kok, duwike apa? Sedikit kita bayarkan dulu. Ini wonge.
Ning dhuwur ae kono gak kuat sikile misal. Ning isor pan dhuwur Pak. Ning dhuwur kene tak gak iso lah cungok. Iya. Tante Mbas, 2. 1 apa 2? Anu tunggu sanum belikan. Sanum kasih. Merah-merah. 2. Gambarnya 1. Telepon, Mbah. Bayar, Mbah kok bakul jajan kok. Mbah kok lumom. Lho, bakul kok rae padha kaya aku ki engko. Wes kukut. Itulah bayar sapi dulu kamu di sana, Pak. Ya. Maaf ya. Terus guys, kita bayar dulu. Iya. Hitung lek Son. Ados. Aja diitung ae. Nek kene yo gak ngelong mau. Kowe hitung pisan apa? Lah ngono. Lah bojone ndi, Mbak? Wis budal loh. Oh, budal, guys. Ini Pak, Kak sini, Pak. Sini, Pak. Pak. Sini. Dolanan. Seru-seruan. Wis apa lagi? Kita bayarkan guys Pak sampai pelunasan hari ini Kowe iso ora? kurban. Aku gak iso. Kowe iso? Ora iso. Tak talenane yo. Oke. Awas Pak, kamu di situ jangan nggak kelihatan Mae. Pak, kamu di sini Pak, agak sana loh, diinget itu. Kalau Mas anu, kalau mau ke jalan. Kalau satu enggak di batek gundul kan. Padahal aku urusan iki lho. Kurang mandi aku. Mandi aku tak asmai terus aku. Gak ngira gundul panas. Ngampe ngarep omahku panas. Sokobong. Kok tahu? Bengi-bengi. Bengi-bengi. Di apa nang Lampung. Terus mbok piyekno? Kowe jipo. Duitku tak kon kayak nang ATM ndek. Teko omah pas lho. Teko bank kurang 300. Ngono iki paling Gundul. wong kok dilebokno wong, dilebokno pegawene. Paling gak diceblokno mbok kuwi. Bapak. Gundul paling. Gundul e sapa? Kalong. Apa nek kowe? Padahal aku yo wiritan ngeri. Kelotak. Dulu kan ora mangan sekolah. Yo, hitung duit yo. Berarti yo Gak tahu. ilmune jero sampean kan sambat ini. Kan tak ngidu aku. Sampai moncrat. Wong iki tanggoku ki yo ngono iki kudu sambat iki. Duitku ilang. Iya, tapi duanya ya. Piye? Pasar apa belanjaan Om Daud. Heeh. Gua dik 200 ya juga 100. Lho, lah iya. Pasar yun. Pasar mah panggonane. Ini kebal kayak aku iki ya. Ya alhamdulillah jute yo Pak Cul maksudnya ki cekel duwikan niki yo gak tau muni sambat ilang ngono gak tau. Ilange maksud digondol-gondol niki yo paling yo mek dienggo mangan niki yo lumrah. Iki njipuk ki mau langgek kok. Langsung diwehno. Iki amalane roh kowe. Udoh tengah wengi. Ilmu kondi kowe? Ha baleni kowe aku. Rawa rontek ilmu udah gonda-gandul ngubengi omah. Ayo, baleni kowe ilmu apa kowe aku. Lah. Aja nganu aku kowe. Oh kan ilmu aku.
Jalur Mekah kanggo kok. Wah. Aku ya bingung. Wih, jake kurang diitongne. Iki papat. Papat ya, ndek ngene wis anu. Oh, ini ki kobar ya dikekno bank dek ngene sampun ora dikekno bank. Bank ki aman, paling aman. Sewu-sewu wae. Untuk aman. Ombenane ngawur ya, Dok, nang ya. Banget ya. Foto ya, Mbak. Nggih, Mbak. Iya, Mbak ya, lho kan. Baik lho, Dok, nang kene sehat lho wonge. Nggih, Mbak. Kayak bayar masuk. Pak ki bayar Pak, permane loro. Bak. Ojo kok. Bakul kok sama. Saya bakul sih. Ambek apa le wis? Ya, wis gak sah nyale. Mboten, Mbah, persan. Mboten, Mbah, persane. Iki ngopain iki pirang sasi, Mason? Umpama setahun, rong tahun kene ya. Ku ngene ya. Kerasa kireng nek delek. Ben klemur. Nah. Guys, kita sudah deal-dealan Pak, salam-salaman. Salam. Deal. Sah. Amin. Gone Eko. Tak dari. Heeh. Kudu cuci. Jumat gitu ya. Mbok ketoke Jumat ya, Pak ya. Karek konone pemerintah. Iya. Karek pemerintah, guys. Kita pulang, guys. Sudah deal-dealan. Oh, pitik lagi, guys. Soni suka ayam. Ayamnya ya jutaan iki, guys. Asane. Pokoknya ini senang hewan-hewan seperti ini. Sapi, ayam loh. Bagi kalian yang ingin membeli ayam, silahkan. Guys. Satu le permennya. Yuk dikasih permen itu. Kasih. Kasihan, kasihlah. Medit ya. Halo. Janung sudah mandi, Mbak. Sudah mandi, Mbak. Iki wayah ngantuk ki motone wis tangi jam pira mau? Iya. Iya, Dok ya. Guyune Mbah Dames piye? Guyune Mbah Dames piye, guys? Wis gak iso. Wis mbah. Gak gelem ah. Wis ah, larang kok. Larang marai jual mahal. Ya, Dok ya. Apa itu mau? Matane wis ngantuk kuwi. Wis ngantuk. Oh, ndak esuk jalan-jalan kok. Aku roh kok beluk-beluk. Kok blonceng. Sarapan. Guyu, guys. Ora gelem. Padahal guyu piye, Dok? Wes aja tokno, Pak, pokoke anggere gak gelem guyu. Nan, gak tak tokno dhuwitku. Wis ra guyu kok.